Wis ta ayo melok aku ndang wis. Melok nang. Lho, Nyambut gawe lah. bebarengan karo bangsa Walanda wis kepingin apa? Enak-enak. Enak ngono. Wes pamikiran sing malik kaya awak. Heeh. Pancen melok bangsa Walanda enak. Tapi lek kanggone aku timbangane melok bangsa Walanda. Karo becik mlontek turu kesetan. Wah. Wong malik imanmu ya kon. Mangan enak, turu kasur bojo ayu duwe akeh. Gara-gara melok bangsa Walanda. Pancen iku wong Jawa karo Jawa. Sing isin. Ngerti ya wong Jawa gak ngerti Jawa. Dengan kok wong Jawa nampu nyambut gawe bebarengan karo bangsa Walanda. Ning bangsamu. Lah gelo ta apa? Ngene iki. Saiki karek terakhir. Nek kon sadar ayo bebarengan melu aku. Sak wadya balap. Contone. Gelem ta gak? Aku gelem nyambut gawe bebarengan karo bangsa. Iya. Lek wis katon gembelon kira-kira.
Hadirin serta pemirsa sekalian yang berbahagia, dengan segala kerendahan hati malam hari ini, Ludruk Sari Budaya mempersembahkan cerita yang tersimpul di bawah kalimat besarnya Joko Sambang, Pendekar Gunung Kangsil. Ngoten niku sampeyan iki. Ana apa rek? Kula wasaken sampeyan iki kok lengar-lenger mawon. Lho niku kula mikiri napa sampeyan? Lek ngono melok ngrasakno apa sing dadi pikiranku. Lah wong kula niki tumut sampeyan niku pun suwe. Lah nek sampeyan niku lengar-lenger sing dipikiraken mboten karuan, tegese sampeyan niku boten nyukuri kalih kanugrahan sing diwenehake teng sampeyan niku. Rek, dina iki aku kandha bare awak. Sawise aku dadi lurah. Yo. Aku gak gelem omah-omah. Gak gelem rabi. Cuma ana sing tak karepno pancen. Oh, sampean napa ngarepaken rondo sing sisi omah kula niku? Duduk. Sing lanjar. Duduk iku. Napa milih perawan? Gak, aku gak milih perawan. Lek sampean rondo mboten milih, lanjar mboten milih, perawan nggih tambah mboten milih. Lah terus sampean niku ngenteni sinten? Sing tak karepno gak ono maneh. Kejaba Sutina. Sutina? Iya. Lho sampean niku yo napa? Apa ora? Sampean niku lho kandhani. Wong boten kurang ketan, boten kurang sego. Olah napa wakul ijo kok dikurepno? Maksud wong boten kurang perawan, nggih boten kurang rondo. Lah napa wakul ijo dikurepi niku? kok wakul ijo dikurepi? Duwe bojo dikarep. Lah, Sutina niku lak duwe bojo. Aku ngerti. Lek Sutina duwe bojo. Lah karep kula sampeyan lek pun roh Sutina niku duwe bojo, monggo rabi tangga kula niku napa sing lanjar, napa sing perawan, napa sing rondo niku. Nggih. Aku gak ibat-ibat. Aku gak bakal rabi. Nggih. Lek gak oleh karo Sutina, enak wong loro tak pilih pati. Sampeyan milih Sutina niku? Iya. Sampeyan niku jane ngoten niku kali Sutina niku sing ngene iki yo napa? Empun nate kenalan napa sampeyan niku mek roh kali Sutina mek 15 tahun sing kepungkur. nggih. Aku tahu tresno barek Sutina.
Wis tau janji nek wong loro dilepati lek gak iso urip bebarengan. Akhire sampean ditolak, dadosaken sampean niku patah hati lah ngoten. Nganti dina iki dirabi karo Lurah Bintara. Loro adikku. Perkara niku ta sampean. Lah lek perkara niku gampang mawon. Kon kok iso gampangno, Rek? Sampean niku kula titeni pirang-pirang dina lengar-lenger nganti pikiran sampean niku mboten berfungsi. Iya. Ngene mboten. Nek kula niteni. Soale sakniki kathah lurah niku kalih Dara Londo niku dikengken setor rakyat. Kengken setor penduduke bantu jembatan sing enten para. Iya, bener, Rek. Mongko kathah lurah-lurah niku sing padha setor penduduk. Termasuk sampean kula niki setor penduduk. Sing saking Londo dijatah 100 jiwa utawa 100 wong. Nyatane napa? Kula setor 150. Nek dijaluki 200 kula setori 300. Iki sampean nak mboten ngerti anak. Terus Karep kula ngoten sampean iki oleh pangalembon. iku sing tak karepno, Rek. Lah nggih. Lah sapa wong Carik Bargawa? Lurahe sapa? Abilawa. Lah Sampeyan nak semerap. Lah ngoten. kon kok iso ngarani kesempatanku? Lho. Lek Lurah Bintara niku mboten gelem setor penduduke dateng jembatan Porong niku, berarti niku nyalai peraturan ning Dara Londo. Lah niki dilaporaken mriko mawon lak ngoten. Lurah Bintara dilaporna nang gone tangsine Londo. Supaya Lurah Bintara dicekel karo Londo. Lah nggih. Lek ampun dicekel. Ya iku. Iya ya, Rek. Napa sih? Gak patek krungu. Lho, napa sampeyan? Monggo dilaporaken teng Londo. Lek pun dilaporaken teng Londo, Lurah Bintara lak dicepeng. Iya. Lek Lurah Bintara pun dicepeng. Lah niku. Kok gak pati jelas? Lho, sampeyan niku. Sampeyan niku pikirane pun pusing niku napa sampeyan? Kula kandhani sampeyan. Blak-blakane, Rek. Aja bisi-bisi karo Lurah Abilawa. Blak kutang, bloko suto. Terus terang, lah nggih. Saniki lek Lurah Bintara pun dicekel kali Londo, Dipenjarano tangsine Londo, Rek. lek dipun penjara wonten tangsine Londo, paribasane wong niku kathah matine timbang uripe. Sutina. Lele ditinggal sing mati sing lanang mesti Sutina dadi rondo. Lek pun dadi rondo, sampean mriko mau nuluroni. Lah niku napa? Pinter kon. Apa pinter wong sinten? Carik Bargawa. Lurahe sapa? Lurah Abilawa. Lek ngono, Rek. Ayo dina iki teko nang gone tangsine Londo. Ngapuraken perkara niki. Masalah Bintara Nggih. gak gelem setor penduduk nang gone jembatan Poro. Nggih. Aja kesuwen aku sak gak taten karo Sutina. Monggo kula tutaken. Bedilmu kuali. Iki kuali. Oh iya. Awas. Hei. Jangan coba-coba Ada apa? Iku lek meledos. Tes. Iya. Oh.
kita. Bagaimana Tuan Jenderal? Dan semua orang-orang yang ada di kerja Rodi yang ada di jembatan Porong, bagaimana ceritanya? Tuan Jenderal, orang-orang yang semua bekerja Rodi di Kaliporong, ini sudah mencukupi Tuan. Yes. Namun menurut kabar berita yang saya terima Tuan, ini ada sebagian penduduk yang paling banyak itu dari desa Gangsiran Tuan. Oh, jadi itu yang paling banyak. Iya, itu. Untuk menyerahkan itu orang-orangnya ke jembatan Porong ini. Banyak yang tidak masuk Tuan. Dan bagaimana tidak masuk karena semuanya harus didata? Ini yang kami tidak tahu Tuan. Wah, pardon, sebagaimana sebenarnya lurah-lurah harus bertanggung jawab karena ini bukan yaitu untuk pekerja yang benar-benar keras karena nantinya untuk jalan-jalan berkeuniman masyarakat. Bagaimana kalau ini ada yang bangkang atau ada yang tidak mau kerja? Ini semua kamu harus bertanggung jawab juga. Iya Tuan, namun demikian memang itulah keadaan yang terjadi Tuan. Di lain itu pasukan-pasukan yang sebagai keamanannya bagaimana di sana? Ya baik-baik semuanya. Terima kasih. Dan kamu apa? mau bicara sama Kopral. Silakan kamu bicara. Kopral Suji, Yes. kamu orang ini hari Ya. bertugas menjadi Belanda. Berasal dari mana kamu orang? Saya berasal dari Segara, Nek. Iya. Tapi kamu kenapa kok ditangsi pakai helm ya? Kenapa kamu ditangsi kok pakai helm? Soalnya rumah saya ini jauh Oh. dari Kepatihan Dampit itu kalau di sini hujan gebleh dasku. Mungkin bukan itu Apa? Coba sini Sudah tahu semua karena orang renteng ini kepala saya botak. Iya. Kopral Suji, Yes. ini bagaimana cara selanjutnya? Ini kamu bagaimana disuruh menunggu orang-orang di Kaliporong itu? Oh, ini. Silakan masuk. Kalau tidak salah, Lurah Penanggungan, Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Oh, ya gimana kabar? Oh, Iya. aku takon barek londo kamu. Lurah ndi sing gak setor barek penduduk sing bangun ana nggone jembatan. Kalau yang saya tahu Lurah Abilowo ini adalah lurah dari Gunung Gangsir. Bener toh? Tuan Jenderal, Iya. dino iki aku kate nglapuro bab masalah iki. Sing gak gelem setor penduduk gak ono maneh. Lurah Gunung Gangsir ya Lurah Bintoro. Ini kalau memang dibiarkan bisa mempengaruhi orang-orang pribumi, pasti tidak mau bekerja gitu. Gak gelem nyambut gawe bebarengan karo Bumi Solo. Iki minangka pepalang lho. Gak ngono. Iya. Semuanya orang sini, mulai dari Kelurahan Salmedoro, sampai Penanggungan, jadi Gunung Gangsir yang tidak pernah store itu orang-orangnya ke kerjanya di Sumber Porong itu. Bener. Di jembatan. Panjene tak kira nek sampe iki dijarno to. Iya. Dadi contone lurah-lurah liyane. Wiwitane mung lurah Gunung Gangsir, suwe-suwe dadi lurah liya-liyane tiru-tiru. Lah lek wis nganti tiru-tiru ora gelem setor rakyate. Tegese jembatan Porong ora kelakon dadi. Ngono. Iya. Lah ngerti kok. Bener rek. Sing dipandhekani karo Lurah Bintoro. Oh, jadi yang orang Lurah Bintoro yang tidak mau menyerahkan yaitu orang-orangnya untuk jembatan Porong. Ya, kalau begitu ya jelas nanti melakukan checking dan datanya belum masuk dan aku kirim surat
untuk memberi pertanggungjawaban Lurah Bintoro apabila perlu dibawa ke tangsinya. Oh, tak kira iku bener. Oleh ngono ndok, ojo kesuwet. Tekanono nang gone Gunung Gangsir, Lurah Bintoro. Perintah besok Kalau gitu kamu juga ikuti dan bagaimana suasana dari Lurah Bintoro aku minta tolong pada kamu. Iya. Dan semua sudah sedang? Yes. Kita datang ke Gunung Gangsir ambil di Lurah Bintoro bersama Lurah Bilo. Yes. Ngono to aku kalau balik dulu. Iya. Terima kasih atas laporannya untuk demi meningkatkan dari bekerja sama kita. Tak ditinggal sorga. Iya. Terima kasih. Lah ya setan. Riko iku lho. Lah kok lengar ae dino-dino. Tak gawekno wedang ora gelem ngombe. Ya ora gelem mangan, lu tak cepak-cepaki. Sajane apa to, Kang? Apa aku iki duweni ngluput karo Riko? Kok kondo terus terang ae apa sih, Kang? Aku iki ben ora bingung ngono lho, Kang. Aku salah nang Riko. Duweni luput. Ojo kejeron panampa kladuk ing pangir. Pancen ono benere. Nek pirang-pirangane dina iki beda kaya dina-dina kang wis kelakon. Wayah mangan kok cawisi mangan aku gak gelem mangan. Bengi wayah turu aku kok jak bareng turu aku ya gak gelem. Ono pancen. Bab kang wigati kang dadekno ganjelane ati Dik. Lah ya apa ngono lho, Kang? Aku ki wene ana weruh. Aku ki lah ya bojo Riko to, Kang. Lek ana ala becike kahanan iki mbok yo dikandakne wae. Mbok menawa aku iki iso urun rembug karo Riko ngono lho, Kang. Kon mestine la eling ta. Udakara setengah wulan sing kepungkur. Nalika dianakno begandring nang gone tangsine londo. Sing bakune bangsa Walanda njaluk marang saking lurah ing saidenging tangsi kono supaya nyetono rakyate kerjara dimbangun Kalipara. Lho kamangka 3 dina sing kepungkur iki tiba giliranku. Kene opo aku kok gak gelem nyetono rakyatku, kon kudu ngerti. Bab lek rakyat utawa lurah nyetono rakyate lek cacahe 100 balik kari 50 wong. Lek nyetono 50 balik kadang-kadang kari 20 utawa 20 wong. Sing liyane iku lek gak gendeng wuta. Lek gak wuta bisu, sing pungkasane dadi lan patine. Lah mulane 3 dina sing kepungkur. Najan tiba giliran Gunung Gangsir kene sing nyetorno rakyat. Aku gak nyetorno rakyat, aku ngeman. Ojo ngenti rakyatku sing loro gedene tumekaning pati. Bab aku ngelingi. Anane aku iso jumeneng dadi lurah, ya mergo aku dipilih karo rakyat. Saora-orane aku kudu iso ngayomi karo rakyat. Ya aku ngerti lek ngono, Kang. Pancene kudu ngono ya, Kang. Pancen abot sanggane dadi lurah iku kudu bisa ngayomi ya, Kang ya. Pancen iku sing tak gadang-gadang
Pancen iku sing dadi gegayu aku. Timbangane aku 200 rakyatku sing nandang loro. Luwih becik aku sing nglakoni lho sapa gak? Iki aja disangka dhewe kan. Rundingan karo Gus Sare. Loh. Bidara. Nyun sewu. Kok sajae jenengan sudur kemawon, Gus. Mangke riye. Nggih. Malah sakjane kula niki sing kaget dicari. Nggih. Padatan dina sing wis kelakon lek dicari mertamu utawa mlebutan pendopo kelurahan. Niki ndodono esem guyune, ndodono girange, ateges Gus Carik niki seneng teko ten nggone pendopo kelurahan. Lho cumbu-cumbu sakniki. Dereng ketinggal wonge kula pun krungu suarane. Bareng kula sumerep pasoryane Dek Carik mlebu ten pendopo kelurahan kula kaget. Kok sajake suntrut ngemu wigati kadek pendirangan mripat enten napa niki? Lah nggih kok kedadapan. Nyun sewu, pancen leres, Gus. Saniki malah londo pun mlebet telatah Gunung Gangsir. Saniki londo pun mlebet ten telatah Gunung Gangsir. Wongso londo mlebu desa Gunung Gangsir. Nggih. Sing perlune napa niku, Dik? Jelas. Niki mboten salah pun gilirane nek rakyat niki nyetoraken ten porong. Pun. Nggih. Lek ngoten cocok Nggih. kalih nopo sing entas kula rembug Nggih. kalih Mbak Yu sampean. Lek dinane iki bangsa Londo wis teko dumuk-dumuk ten Gunung Gangsir cetha. Jelas niki badhe manggi kula. Upama kula bangga jelas dadekno perkara. Nggih. Mulane cincing-cincing teles luwung dijeguri pisan. Pun sakniki ngeten. Kados pundi, Gus? Dika tata sekei nom-noman telatah Gunung Gangsir kabeh. Nggih. Siap siaga mbok menawi sak wanci-wanci wonten bonggone bangsa Walanda. Pur puasa sok kula pasrah kalih Dika dicari. Nek Dika ngoten, pandegani arek nom-noman Gunung Gangsir kabeh. Nek ngoten sakniki kula tak nglompaken nom-noman kersane londo mboten sampak mlebu ten Gunung Gangsir. Andum selamat Nggih, sing nggih. ati-ati meling kula Nggih, dicari. Ayo sing hati-hati lho Riko yo kan. Senajan Enak atiku. Yes mbok menawa wae. Kabeh mang wis dadi garis sing urip. Nek dinane iki aku kudu nemoni perkara sing kaya ngene. Cantuk karo bangsa Walanda. Gedene ndadekno Pancakara Bandawalapati abot-abote aku sabelo karo rakyat. Ora dadi boyo pangoko. Lho, Isi Tuan. monggo. Binara. Enggak usah Tuan. Mangku dhisik tanpa tak timbali gumaruduk tanpa larapan wujuding bangsa Walanda ya bangsa kulit putih mlebu telatah Gunung Gangsir kanthi ngemu senjata sing lengkap kaya sing jangkep kaya ngene. Ana wigati apa tuh? Bilang saja, Kopral. Tuan Lurah Gunung Gangsir, perlu Tuan ketahui bahwasanya kedatangan kami ke sini adalah untuk hanya memberitahu pada Tuan bahwasanya untuk hari ini Tuan disuruh menghadap Tuan Jenderal ya. Aku dikongkon ngadep nang gone Tuan Jenderal sing dumunung ana nggone tangsi. Betul. Perlune apa tuh? Inilah saya yang belum tahu. Nanti Tuan Lurah bisa menjelaskan sendiri di tangsi Belanda, Tuan. Nek pancene ngono, Ya. umpama aku bangga dinane iki gak urung aku temekaning pati.